Mari kita tampilkannya. Tampilkan. Sik, iki ndang-ndang apa alon-alon? Yo ndang-ndang ning yo mawa kewes. Dadi sinden iki yo lek nggawe pekaken penyanyi ora apa-apa biayaan, ya ta. Lah iki adat ketimuran nggih gelungan nggih jare. Klak. Ndang-ndang tapi sing gawe. Iya. Vita Siahaan. Iya. Kowe ngadeg kok bacok kowe kok. Lah dengan tak wes hop. Ngene ta. Sepote ngene ta ya. Tak nggih kuwi ta. Cangkem gua cukup. Oh, waleh. Wong kene Nanti aku ya pengen aku sepot ngono iki aku. Sepot. Cangkem iki cukup, Dek. Ya penak iki mau. Sepotono. Aku sepotono. Pengen. Pade gundul pengen. Sepotono. Aku sepotono. Kowe iki nek ngomong aja sak bener Pakde gundul. Lah piye ajane ya gundul. Ngene lho anu Pak Sandirono. Kacak. Peguron ku karo kowe nasem. Teaternya Pak. Ya, niki teaternya niku wonten panyunan lungset Salah tompo, balas dan lain-lain. Tapi sebelum dia menyanyikan sebuah lagu apa dia? Sebelum apa? Jadi harus kita coba dulu. Betul. Yuk, dicek. Hei. Cek. Tak terus saiki. Maksudmu jalan ati mau jajalan. Arep jajalan. Lendi. Ngono. Oh, lah ngono kok jojo dhewe to, bareng no. Lah alah jarene wis mandeg. Cukup di sini, Dek. Iya. Niki napa? Teaternya napa? Monggo lungset kene. Salah tompo ya kene. Lungset mawon riyen. Satu nada Mas untuk lungset. Komo loro guys aja lho. Dua nada. Ini anyar Dek. Seragamnya anyar ya. Seragamnya anyar. Edan. Iya. Belung masuk Dek. Ngrecekeni jan seragam anyar. Elek-elek ngrecekeni ya. Ngono iki bayar ping pira to Mas ning bose no. Walah. Bose. Ora roh kowe lak bose nak. Lah kowe ora ngerti. Abi. Ayah iki lak mikir seragam ning mburi ning pawon karo ngedep kopi ngudeg dhewe ngene iki. Bos. Gawe mi dhewe no ya. Iya. Tumat. Son sambore semiki masyata yang jero ati Ngene Mbak. Kurang piye? Yo apik lak nadane itu apik, tapi penjiwaan belum ada. Jadi ngene lho. Apik lho Wince. Penjiwaane ora mosok mung ngene tok lho ngene iki. Iki penjiwaan apa ngene iki kan enggak ada. Nek masalah penjiwaan Mas Percil ini ahlinya karena Mas Percil ini pernah sakit jiwa. Jangkrik tenan. Maksudnya iki aku marahi, aku wong etan, Dek. Lho ya Mbak, ini ya Mbak. Sembure lah masyota udian jero ati. Oh, ane Pak Sati di kene diremet lo ya. Ngono gak mentolot, ngeremet kok tak remet nih. Bene dhewe. Tak ngiwangi aku bar diremet kok diuyak. Ya. Ora iki ngene. Diuyak ben anget. Sun ayo, sun. Ayo. Tangane. Nek anu tangane sing ngene. Tangane sing. Sur piye to? Sur saiki lungon Kalimantan. Sur. sambore semiki Masuk deh. Udu kono. Ngendi ya? Sing demen ndi? Iya lho. Aku hilap. Sing demen sing ndi? Kene. Lho. Dek. Cel. Lah mau marahi makene apa kene? Kene lho, Bos. Duduk kono sing kene lho tak Ayo. Kene lho. Aja kene lho. Ati lah. Ngiringan iso pas opo Ayo. Sun. Ayo. Ya dah. Tangane. Ini lho, ati ngisore ae. Lah kok diremet tenan to bocah iki. Ora iso diomongi bocah iki. Ayo. Sun, ayo. Asik, masuk deh. Gini. Nah. Ada songkelannya. Non
ana swarane ora ana wujude Asik masuk Dik. Tut jenenge. Cil. Lah ya iya ta Bos. Ana suarane ora ana wujude kuwi jenenge ya entut. ampun Project dodok kandang. Mas Trepil Mas Udo, piye Mas Udo? Piye? bagaimana sih Mas Trepil Gini loh Mas Udo. Kamu kan bilang ora ana wujude. ana swarane ora ana wujude lho Mas Trepil Itu entut Dik do, entut Dik do. Gopur iki. Tabir. Ayo langsung. Ya, masih Masih bersama Kadeni. tak siare Bos. Ya. Sama nak nyarne MC niki MC Elektron Dek. lah apa iso lho Elektron Dek siare Dek. Baiklah para bapak-bapak. Iya. Wih, dia. jenenge ana grup apa Dik Elek-elek rezekeni. nah Elek Yuben. Masih bersama dengan Iya, berak. berak. Ayo berak. Masuk. untuk itu. Kakean guyu iki kakean guyu. Ben kita. Jane MC apa gendeng. Baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu. ayo Dek Eko Bu. Masih bersama dengan Elek Yo Band. Ben. Yuk kita sambut. Ayo, Dek. wong Eko kan ya kudu iso to bebas to wong Keri Eko lho, Dek, keri. kudu iso ayo Ut. Yuk kita sambut Ut. penampilan dari Mbak Vita. Tah. Dan buat para penonton hadirin semuanya, Nya. silahkan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada soto, Tuh. ada rawon, Won. juga tempe keripik, Kriuk pastinya. dan juga ada makanan pencuci mulut, Lot. ada semangka, Kak. ada apel, Pel. juga jeruk. Kecut, Bro. Masuk. Eko deh ya nek. Iki sone elek iki sone. Iki Dan sone. bagi para penonton hati-hati yang di dekat pagar, gar. awas nanti kecantol. Suwek. Dek, iki sone elek iki son sutiran. Berarti kanu Eko nek gak padha. Gak padha sone elek iki. Kok iso? Yuk, langsung bersama elek-elek anu iki jenenge apa? Jenenge Masih bersama dengan grup Ebel Yolek. elek. Elek yo Elek ben. Yobel, Ben Lungset. Lungset. Yo. awe Nah, Bos. Apa nih? Jujule 1500 yo jubukan. Nggih. Aku tukokno rokok. Nggih. kupingmu iki tanah Ae dhewe hitungane ra genah lho to engko. ora Maksudmu? ngono Berarti maksudmu wejer. Napa? Maksudmu hitungan wejer. Lah, mboten. Lah kula hitungane kalian jenengan apa kalian jenengan? Lah aku nanti aku ora sapa. Lho, lebih iki. Lah beda sing anu ngomong sapa? Sampeyan sing telepon aku sampean. Lah, Genah-genahane lagi mumpung sik separo lagi. Sampeyan aja ngono lho, aja gede-gede kancane lagi. bar saiki apa piye timbang ra genah Ndak ya. Sampeyan sing telepon aku mesti sampeyan sing hitung. Aku nggak ngerti iki. Sumpah lho. aku gur telepon tok. Lho, lah ya teleponnya tanggung jawab to, Bos. sing ngongkon telepon lho sapa Sopo? Pak Desuri. Lah ya hitung aku ki piye? Lah aku yo ora ngerti wong gur kon telepon. Lah sing ngongkon kene sapa? Lho, lah sampeyan lho sing telepon. aduh tiwas aku Aku sesuk telepon iki lho gur tak kabare lek Pak Desuri iki duwe gawe ora takon ndagel lho. Mas. Lho, lah nyapa? alah tiwas aku sesuk nyemayani wong Weh, iki wis. Iki ping pindho lho, Dik. Aku ngabari to. nggih Halo. Nggih. Tanggal 12 kosong. Kosong. Lah, ya wis. Pak Desuri. Pak Desuri duwe gawe. Oh iya gampang, Bos. Aku tak rono aku. Lah, lah teko kene yo wis to. Lagi megawe ora dadi dhewe iki ketek. lah mbak aku sing ngebel kowe kok Sik. lagi piye aku kejelasan lagi Iya wis tak jelane. nek gak aku bar saiki lho aku Iya sik aja sik. Piye to, Pak? Wis piye lah penake lah. Loh, maksudmu piye? Ya piye apa? Yes, jalan keluar lah sing penake. Jalan keluar apa Pak? Aku ngongkon apa meneh kene dagel. Aku telepon karo mamamu nyapa? Lang jarene kosong. Ngabari Pak Desuri. Aku takon tanggal 12 nyapa? Kosong aku kosong. Kosong Pak Desuri duwe gawe. Loh, lah ya ora ngabar. Sing muni aku tak rono sapa? Aku. Lah lek teko kene ya wis to. Dik, Lah maksudmu kok kowe njaluk tanggung jawabku nyapa? oh iya pokoke engko kabeh yoga-yoga njaluk ning kowe lho, Yangkrik, bocah iki sing duwe gawe Pak Desuri aku ora ngerti apa-apa. lah sing ngebel kowe lho Lho saiki sampean sing ngongkon ngebel sapa jajali? Pak Desuri.
Telepone ngongkone piye? Ngongkon ngabari awakmu taruh pada suruh duwe gawe. Ya gur ngabari ngono kuwi. Lah nyapa? Sing muni aku tak mara sapa? Aku. Lho, ya wis tekan kene Mas, nyapa apa macan dagang apa kekon dagang kecuali kancil sepurane kaya biasane ana tanggal 12 kosong atau tanggal piro kosong. Derek aku ya dagel, kan tak genane. Genah. Lah kok bengi iki ngongkon awakmu dagel, ngabari Pak Desuri duwe gawe. Sing ngene jalan keluare. Kowe sing ngebel sapa? Kono, Dek. Kowe sing ngebel. Pak Desuri. Pak Desuri. Lah kok gak enak sing ngebel? Lho, iki golek dalan keluar. Kowe iki tak golek dalan keluar iki aku ya deg-degan. Belen to Cil sak. Ya aku terus aku telepon awakmu. Teleponan saiki to. Lah Aku ben ketok dibel. wes, iki lo tak telepon dengan mari kene telepon aku, terus aku telepon sampean. Wah aku sekali-sekali belen ngono lho. Aku gak mbok bel aja. Lah mau ning dalan wis dibal-bal. Din din din. Enggak Ana sing tolet-tolet ngono. Kowe rumangsaku kaya ngono kuwi lho. Iki wis ngono ya. Lho, Dek, piye Dek penak iki kok, Dek? Gak wis sing ngebel sapa ta? Kono lho, Dek. Lah awakmu sing ngebel. Pak D. Lah kok gak? Loh, lah iya to kowe tak bel to kene kowe gena tak telepon noe. Endi? Nek kapan? Dek ngenane no. Lho, Aku pun duwe telepon. Loh, Lah kok ngebel. lah kok ngebel duwe telepon apa ora? Ora ndek telepon kok ngebel Ngebel. kancane budak. Ini no. tanggaku lho maksudnya kok terus dikekno aku. Oh, Wah, nyile to. Nyile to kowe. Nyile mbok sombong-sombongne wis, pun mboten masalah. Ayo Dek dadaki dhewe, Dek. Nyapa lho, ngene dulure dhewe. Dulure dhewe awake wis ora mikir apa, Pak. Mboten mikir masalah. Lah, wis Tenang, jenenge- Pak Desuri Lah, wis gak kuwatir. Wis jenenge Pun. seniman sing ngerti ya. Atak awake dhewe. Dek, apa nek tipi-tipi karo kulkas ya, Dek? Cil, kowe sing ngebel sapa jane asline? Mah, aku mbok kon telepon awakmu gak. Wong kowe ra duwe telepon. Wah, aku ya mau telepon kowe. Lah kowe telepon nyile tanggamu Kowe tenan. nyile tanggane kon telepon lho. Oh, dulu-duluan Kowe perkara nyapa telepon. guyu-guyu tak bantem lho. Iki ra urusan. Iki internet wong telu lho. Iki beda. Dagelane iki wong telu iki lek nyapa wong cah guyu mok seneni lho. Kowe ora duwe telepon kon telepon ya lho. Lah iya. Tantane apa lho? iki main tine gur iku lho dagelne Yuda perkara aku teleponan lho. Iki majane no. Mulek iki Mas gur kowe arep muni aku kok gak ditelepon ngono jane. Jane lho. Trilogine ngono kuwi Dik, dadi tek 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 der. Tek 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 der. Larane penonton tek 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 sak sak mesti Kelepek. Kelepek. Nana.